Seneng banget untuk pesenan lah kok dibatalke. Hai guys, wes datangi bro. Kesibukanku nek neng dunia nyata ngene iki yo guys, gawe roti. Dino iki aku seneng banget guys. Alhamdulillah aku untuk pesenan gawe roti krumpul ngene iki. Iki aku untuk orderan gone wong ewoh ngono ka lho guys. Iki tinggu angsul-angsul nek wong bardo nyumbang lah. Iki tinggu nek ngenai wong-wong bardo nyumbang ae untuk roti krumpul kaya ngene iki. Sopo nek nyumbang pengene diangsul-angsuli sego wae. Nek zaman biyen yo nek angsul-angsul yo patute sego yo guys, tapi karena yo zaman kan semakin maju, semakin berkembang, goleke apa? Golek simpel lah. Wis ngene iki wis wangun banget iki wisan. Menurutku lho yo, lah aku ben payu. Ceritane beberapa hari yang lalu ki ono mau pesen krumpul yo guys. Lah iki pesen meneh. Soalnya beda iki kurang ngono lho guys. Lah sing pesenan wingi wis rampung. Maksudnya wis pelunasan ngono lho saka awal. Arep kan aku yo kurang njaluk DP ngono kan. Tapi ternyata malah dilunasi sisan. Yo wis to alhamdulillah iso modal. Terus dino iki beliau pesen meneh lewat telepon. Yo wis to aku percaya wong wingi lunas ngono lho wisan, langsung tak gaweke sejumlah yang beliau inginkan. Ora dadak nganggo DP-DP-nan aku guys, pokoknya langsung tak gaweke. Terus nek gawe roti ngene iki ora kaya gawe gorengan yo guys. Jadi nyetak esuk terus nunggu ngembang, lah lagi di oven. Bar di oven engko ki nunggu kuwi 3 jam ben si roti ki bener-bener adem lagi iso ditopingi. Sik mandek sik iklan sik. Iki aku ki ora gur gawe roti krumul yo guys. Lho. Aku ki produksi roti manis sik mlenuk-mlenuk ngene iki lho guys. Iki aneka rasa, ono sele, ono coklat. Sesuk kapan-kapan tak gawe video meneh yo soal roti. Iki pokoknya bahas iki sik wae lah. Oke lanjut ceritanya kamu yo guys. Tiba-tiba wes rampung nyetak, beliau telepon nek membatalkan pesanan. Yo jane iki ra kabeh sih sing dibatalke iki, cuma dikurangi dari pesanan di awal yo guys. Tapi yo wes lah ya, mungkin ada hikmah di balik ini semua. Jare Pak Gun ki rezeki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar, jare sing ngono kuwi. Dan kata Pak Gun juga mungkin ini ada hak mereka yang tidak kita berikan, jadi Allah menyentil kita dengan hal-hal kecil seperti ini. Oke guys, semoga video ini bermanfaat ya. Jangan lupa kalau kamu suka videonya, like dulu. Terima kasih.